Semangat kerjane Mas, meskipun poso, sing aktif gak oleh loyo. Oh iya tanda, gak ono ngaruhe poso nang kerjaku ndak, tetap kuat, maksimal ndak. Ramadan ndak, bulan penuh berkah, setahun pisan, waktunya memperbanyak amal dan kebaikan. Soale ibadah kita dilipat gandakan pahalanya ndak. Bersyukur aku Mas sampean seiling agama. Loh, korak-korak ngene, aku ngerti ngaji ndak? Aku eruh endi dosa endi ora. Sampean ojo kuatir, puasa tidak akan menghalangiku untuk bekerja. Hei tumoloro, lalai poso nek gawe turu tok, arek cilik ya iso. Tangi ngono lho, gerang daplok kok mlungker ae. Jam piro iki? Lah Gilang. Wan, Wawan. Gilang. Tangilang. Kesel paling Mas, mari munyer-munyer patron. Halah, yo kan ora ngaruhe ndak. Lagi lang, tangiyo, kon gak kerja ah. HP ku ilang cair, aku gak kerja dhisik, gurun tuku HP soalé. Wah, yo berat lah HP ini ganok gak gelem kerja. Ojo sampai kon terjebak di zona nyaman lo lang. Engko koyo Wawan, kerja gak gelem, kuliah gak gelem. Nah, aku tak budal dhisik ya, Ndak. Iya, Mas. Sampean boleh jam piro kok, Mas? Paling awan wis sampe omah, Ndak. Mas, aku izin ya. Tadi nang pasar, nang tuku emas, ngijoli gelang. Lah gelang lapo ndek ijoli-jolno barang? Tuku meneh lah gak apa-apa, Ndak, wong dhuwit ya ono. Modele lho, Mas, aku gak seneng. Oleh ya. Iya, Ndak, gak apa-apa ijolno wis. Hati-hati ya, Mas. Iya, Ndak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, arek loro. Molak malik koyok pindang. Tangi opo? Aku kate bersih-bersih. Tangi yo. Duh, iki kah bengok-bengok ae. Tangi yo, Wan. Aku kate bersih-bersih oma. Atus-atus kono lho. Ambumu iki lho lebus kabeh. Aku iki sik ngantuk. Aku turu mari subuh. Sampe nek bersih-bersih oma, bersih-bersih yono lho. Kate bersih-bersih ya apa, Wan? Lek kasurmu dadi sak omah ngene. Lang hilang, tangi apa? Lek kate turu, di omahmu dhewe kono lho. Sik ngantuk aku, Le. Wan sikilmu lho. Ayo, Rek, tangi, Rek. Elang-elang pindah nang mburi, Lang. Beken aku. Kok tambah kate pindah nang mburi? Ojo, aku kate kirim doa. Lah terus aku turu di endi? Lah iki omahku diaturi kabar, Rek. Iki wis setengah woluan. Kudu jame wong turu. Aduso kono lho. Aduso dhewe kono lho. Aja ngongkon-ngongkon aku. Elang nang kamar lang. Goblok, kamare ndek kono lho. Kirim doa nang masjid dhisik rek. Wan Wawan, jenenge almarhumah ibumu sapa Wan? Lali aku le. Sulis. Sulis sapa Wan? Sulistiyowati apa Sulistiana? Sulis Khadijah. Lang, almarhumah makmu sapa lang? Makku si ono Wan, bapakku sing gak ono. Iya sapa? Gupron. Sampe lek kirim donga, titip bapake Gilang almarhum Gupron. 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Lan, iki poso. Isu-isu kono aja kakean aktivitas. Engko lemes. Justru poso lek digawe gerak iku cak lemes, makane digawe olahraga. Ya wis. Awas kon engko sampe lemes. Ora cak. Lo. Isu-isu olahraga gak poso kon Lan. Ngawu tae, poso aku mak yo. Gak ketok sampean. Iki lho lambeku garing. Ya wis lek poso, tak kira lek gak poso. Sahur ambek opo teh mambengi teh? Tuku pecel aku mak, mambengi sahur ambek bulan. Sampean mari sahur mangan ambek opo, mak? Kok sampe entek ngono suarane? Mari melok patron lah sampean mak tun. Ngawu tae. Ngombe es iku lho teh mambengi sahur. Tangi-tangi goraku guaring gatel. Ya engko mak, pas buka sampe nombeni obat. Sampe kok penyanyi Rocky suara nih. Aku teh,
Kualat lu konti, poso-poso ngilang wong tuwe. Kon mambengi melok patrol lalan, ambil gilang ambil wawan. Orang melok patrol kok, iku lo ambil caca gak diolehi. Aku ini pingin patrol cak, pingki lo tak gawa keliling. Pingka, pingki. Tekturaya nak jenengi lek kon. Uwes lan mandek lan, ojo olahragae, lemes kon engko. Lo dikandah, ni kok gak percaya. Seta lah cak, 10 menit ngkas kilo cek ketok no keringet. Mau aku lek poso-poso gaya mager-mageran. Wes karep mulan, tak budal rapat sih aku nang Pak Lurah. Budal sih mak. Lan, kau lek galapo-lapo, gileng kupo lan, susulin dia mewawan. Moso mari sahur malah turun dia mewawan iku lho. Ya jarno mak, wong posoan. Saya gak ketok mak, aku olahraga iki mak. Kok tambah kok nyusul gilang. Dikasih bawang goreng, biar lebih mantap, biar lebih kriuk. Loh, Mbak Sus, gak poso sampean. Aku halangan Mas Kral, mangkane mambengi kok gak melok sahur. Lah iya iku Mas Kral, poso dino pertama aku gak melok poso cek emane. Padahal wingi iku wis mampet Mas Kral. Lah kok mambengi ngembes sih? Sampean poso kan Mas Kral? Ya poso Mbak Sus. Os purane. Dek, dungakno yo, aku dikongkon nyekel proyek anyar, lancar. Amin, apapun hasilnya tak dungakno sampean lancar, Mas. Wis sing penting pasrah, sing semangat, sing jujur lek dikei kepercayaan uang. Ngerti dhewe lho, Mas. Iki tate riyo, kebutuhan numpuk akeh. Kan lek sampean balik proyek kan ya lumayan ono rezeki lebih. Suwun yo, Dik, dengan kondisiku sing koyo ngene, sampean sik gelem ngancani aku. Ngomong apa? Sampean iku lho ngomong apa? Jenenge bojo ya kewajiban tangan cani. Boyo apa kondisine? Mau sampean soge, mau kere, mau jlongop, mau kayang, mau salto ya tetep ngancani. Mau sehat, mau loro, ya tetep Mas, iku tanggung jawabe bojo. Aku ngancani sampean, sampean ngancani aku. Cek enak yo. Mie goreng tambah bawang goreng. Sus, ana wong poso iku lho. Mbok yo sing iso ngajeni sing poso. Kok mangan mie abane serupat-seruput tae. Rada alon ngono lho, Sus. Lah ya apa Mbak Lel wong menikmati kok. Sampeyan kok masak apa Mbak Lel gawe buka poso Mbak Lel? Masak rawon manisa mbek goreng tempe. Mangan ndek ngarep kono lho, cek gak ganggu sing poso. Kok serap-serup-serup ae. Dik, aku pantes apa tongan kok ngini? Ya pantes tak ganteng sampe lek ngono, ruijik. Aku kurang setuju Mas, lek rambutnya sampean ku ono kelincire, koyo embek. Tak budal aku, Dik. Ya hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, kamu ojo kerja. Daripada kamu kerja panas-panas, engko posomu batal. Mending lek kerja, mari buka poso ae nari'o. Ya jangan, Yang. Aku kan pengen buka di rumah. Aku juga pengen taraweh, Yang. Oh, ya wis. Saranku, enak aku kerja mari buka. Mulai-mulai kate sahur, awan turu sampai sore. Ojo nuruti Susiro. Mosok iya, Sus? Bojomu kate awan-awan turu saulan full. Bengi kate narik kerja terus mulai subuh. Kan ya saken, Sus. Jarno rok, kerja awan pada umumnya gak Mas Fikral. Penting lah niatnya poso bismillah. Kan ya gak tego sih Mbak Lel. Awan-awan panas-panas muter golek penumpang. Apa mana poso? Lah ya pasti ngelak sih. Lah ya pasti kepingin rokokan. Tapi ya karepmu sih Yang, lek gak kena dieman. Koniku gak kena, Sus. Bojoe kok dikongkon narik bengi, awan dikongkon turu. Lek niat poso ya poso, niat kerja ya kerja. Tapi karep-karepmu wis. Ma. Wih, Tante Susi wis gede gak poso. Tante Susi halangan bar, haid. Asline Tante Susi ya kepengin poso bar. Tapi ya apa maneh, si Merah datang. Wenak ya wong wedok, poso ya nek preine. Wong lanang full. Wong wedok poso nek preye, tapi ya nyaur. Mari Rio ya mbayar. Kok enak-enak. Ya enak wong lanang ta. Posoe gedok halangan, iso los terus 30 dino full. Awakmu tekan ndi? Pamit jam 5 subuh kok ket bali omah yamine. Biliat, Ma. Astagfirullah akbar.
bantal goleng itu lo bar gawana sama Sugi bar turuan di dua meja biliar kok cengengesan nae ayo sarung itu dilempit dan ngados nak heran nak bar kok ya biliar terus yang nanti utak kayak gila ngaji-ngaji poso-poso jok dolen nae dan marek nae kulek mangan jok lotak-lotek kaya rosaiku wongnya api kok lu nang aku wong wingi sempat ngekei hijab tapi mak lek api lapo nang Mbak Lela kok sengit lah ya iku aku yo heran yo lu tapi jiwa Rosa pemberani lho lu wis ro omaku iki depan Mbak Lela yo sik serengi nang omaku paling Rosa iki apike pilih-pilih mak mungkin iya lu Rosa iku apike nang wong sing api berarti Mbak Lela gak api lho yo enggak ngono lu yo mbos e suara sampean kok serak sih mak opo-opo? Iku lulu pas sahur aku ngombe es. Lah sampean iki wis terus sahur kok sik ngombe es ae. Apa Rosa iku mungkin bermuka dua, mak? Ndik ngarep api, ndik mburi elek. Mosok Rosa ndik mburiku ngeleng-eleng aku lu. Astagfirullah. Ramadan lho iki yo. Kok iso sik ngrasani uwong? Engko percuma lho yo posone, gak oleh pahala mek oleh luwene tok. Maktun iki lho Mas sing ngejak ngibah. Kok iso aku sih? Lulu iki lho Kim sing buka omongan dhisik. Wis gak usah saling salah-salahan. Mbok dikurangi po ngomongno wong. Lek kudu urusane gak usah diurusi. Aku te budal kerja, Dik. Iki lho duit blonjone. Enak yo lek duit bojo. Blonjo ana sing jatah. Lek koyo aku sembarang golek dhewe lu. Ya kabeh iku sawang sinawang, Mak. Sampeyan iku mek ndelok enake tok. Lah lek koyo wingi sampeyan tak rawangi kerja nang luar kota, ya opo? Iki lho, Mak, 20.000 gawe sampeyan dikurangi sambate. Oh iya, Dik. Engko aku gak enak es blewa ya. Gak atik santen, gak atik susu. Mek blewa gula ambek es batu tak gawe buka. Berarti gak atik banyu, Mas. Yo ambek talu, ndi-ndi sih ana es blewa gak atik banyu iku. Yo kabeh ambek banyu, lu. Embo lulu iki. Tak potong 100 marini blonjomu. Kok iso es blewa kate gak dikei banyu. Nyoi iki lho blonjone. Amit, Mak. Mas Lang, engko enake ngabuburit nang sawo jajar apa nang cukam yo? Munisan golek takjil ayo. Lho ayo sembarang bar, gak usah sepeda aku ya. Barak bar, kon lek kate golek takjil, Tante Susi tetep oleh tukokno onde-onde, pokes ambek es pisang ijo. Poso gak bingung ambek panganan lek kon, sing onde-onde, sing es pisang ijo, sing poso iki lho, gak terlalu kok kon. Lah emang aku lek gak poso gak oleh jajan. Emang di takjilan iku khusus sing poso sing tuku. Yo gak ngono. Boleh gak poso iku ya wis, aja gopo soal panganan. Mangan sak onoke ngono lho. Titip pas akene telung macem. Lah kok sewot sih? Wong aku gak poso iku lho perkara men. Kok modele aku disalano. Lah lek sampe nyalano aku, padha ae sampe nyalano karo sing ngekek imen. Yo opo mamamu iku bar? Wis sama ka. Sampeyan sida titip apa wae Tante Susi? Onde-onde, bukis, es pisang ijo pisan ah. Titip pop iki lho bar sakar-akare, sak popoke. Kok kabeh gweting ya aku ndelok wong sing koyo ngono iku. Wis gak poso, gue bong ngriwuki sing poso. Lah wong aku iki lho gak ngriwuki awake, kok muring-muring ae. Wis mangano sampeyan Mbak Lel, percuma poso, entek pahalane sampeyan ilang. Lang, kon dorong tuku HP ya? HP mu lak mari ilang sih, kok gak kerja dino iki? Iya Mbak Sus, gak kerja aku. Si gorong tuku HP. Kati tuku HP, duitku kurang. Lah iku, ono Mbak Lela. Iku lo Mbak Lel, Gilang kati nyilai duit 3 juta. Gawe tuku HP. Lah perasaanmu Mbak Lela iki pabrike duit ah. Kok liane ono wong botol duit dilempar nang Mbak Lela. Bojoku lo Sus, dorong nemu kerja sih mondar mandir. Kakean duwe aprasamu yo. Sampeyan kan baik hati dan dermawan, Mbak Lel. Agilan, iku lo nyile ulang. Wong mek 3 juta e. Disili ame Mbak Lela. Wong tonggo ngarep omae kok. Kon yo. Nyocoto terus heran aku. Ojo direken lang. Mbak Lela iki yo gak kakean duwe. Papai Fikral yo kondisine kon ero dhewe mari kecelakaan. Saiki durung kerja. Terus kan yo, ngomong sing aneh-aneh kan yo. Ma, sama titip apa? Aku katanya tak jilan. Ora titip apa-apa le. Lawang mamang gawe rawon ngono kok. Wis awak mulai lek jajan, ojo akeh-akeh. Engko ora kepangan. Gilang barang, Lang. Lek kon kok kate sahur bingung lawu.
makmu kok kon jauh rawon nang Mbak Lela masak rawon. Aduh rek, dredeg gak sarapan dek gak kerja rasane gak duwe tenaga blas. Payek enak garing rek. Kolemnya kriuk. Loh, jiamput kan lu get-geti ae. Wis mlebu gak salam nang kamar gak dok-dok. Sudar-sudur ae kon. Wih, gak poso. Mokel sampean Pak yo. Meneng kon Wan, aja rame ae. Kon sampe kondo bundamu bapak gak poso. Riyoyo aja arep-arep kambianyar. Aja njaluk duit bapak. Ngono mang, ngomong bulan Ramadan penuh berkah. Waktunya cari pahala. Ngeletek nyengit de buri lawang mangan. Wis kah, ojo ngomel ae. Kon gak ro bapak iku mang dredeg kate semaput de kerjoan. Kerjoane bapak iku abot Wan. Lek gak de isi mangan, iso keder lho. Wis repot dino pertama gak poso. Mangan enak koyo ngene are. Iki ditambahi es teh lak super ta karek rokokane. Cus. Enak. Assalamualaikum. Ir. Assalamualaikum. Wan. Assalamualaikum. Wan, kok kaya abane wong dodok, Wan? Jajan delok sapa, Wan? Duh, sampean iku mbok delok dhewe po? Kon gak ketok bapak sing rokokan iki kok nemoni wong. Iku lho dodok terus dan paranono. Sampean aja, Gim. Bapakmu nang Dewan, di kerjaan kok gak ono? Iku deh jeru. Pantesan. Ngomong Wan, Cak Takim ono perlu nih. Iya Cak Kim. Sopo Wan? Cak Takim. Lapo? Jare ono perlu we. Ora, takonono ono perlu opo? Jare ono perlu opo Cak Kim? Iki lo njaluk tanda tangan. Oh, tanda tangan ah. Iya, tokok Barokah Jaya. Sampeyan teni dilu Cak Kim. Yo. Kuwayahe lo gak gelem nemoni. Cek sombongi kon hir. Iki lho Pak, Cak Takim njaluk tanda tangan teko Barokah Jaya. Oh, Barokah Jaya. Sing dian iki sing ditanda tangani. Yo gak eru, Pak. Lah kok iki mah gak takon ah? Ora. Ayo takono, sing dian sing ditanda tangani, cek gak keliru. Sing ngendian iki Cak Kim sing ditanda tangani? Yo iku Wan sing ono materae. Jajal Wan, bapakmu iku kok kon metu. Cewekmu iki gak riwariwi. Sisi Cak Kim. Sampeyan dikongkon metu ambek Cak Takim. Moh, ora. Ndi sing ditandatangani? Sing ono materai jare. Duh. Proyek lek gak ono tanda tanganku gak kirane jalan. Wes, kene Takim. Wes Takim sampeyan delok. Oh iya bener. Suwun ya, Wan. Takim, sepurane yo. Iya, gak popo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean iku Pak, sampe sungkan aku nang Cak Takim. Ono dayo iku ditemoni, gak sopan ngono iku, Pak. Kon kate ngajari bapak sopan santun. Kon seyo yo bapak wis kerja le. Kon lape ket mangkok lemes saya tak delok-delok. Lah aku iki poso, yo wajar lek lemes. Yo lek sampean mari mangan warek. Titenono yo. Pokok sampe bocor nang bundamu bapak gak poso, kon pelakune. Iya Pak, iya. Untunge aku ngomong-ngomong lo gawe apa? Wis tak turu aku. Poso turu. Gerak dong. Cak. Ya apa wetengku, Cak? Ket mang krucuk-krucuk tok, Cak. Wong wis dikandani. Poso-poso aja olahraga lan. Engko lemes awakmu. Luwe kan kon saiki. Iya, Cak. Bulan duwe. Sampai keringet atem iki lho, Cak, bulan. Cek suwe aja bukone. Ya sik lumayan. Wong saiki sik setengah papat. Mangkane lan, lek dikandani sing tuwa iku aja mbantai. Rungokno. Ngombe sak gelas ae balane berkurang aja. Sumpah, Cak. Bulan ngelak. Kudu berkurang. Tapi posomu batal. Jenenge poso gak oleh mangan, gak oleh ngombe.
Ayo kuat-kuat no. Wes sore dilungkas buka. Tambeng kok kon ancene lan. Poso-poso olahraga gayamu. Meneh-meneh lek posoku, aktivitas sak wajare. Ngantuk turu, tangi sembayang. Ojo olahraga bareng koyo yo-yo. Saiki sambatan luwe. Wes aja nangis. Banyu motomu lek mlebunang lambemu batal posomu. Perih ca wetengku. Kacil gak perih. Wong segala jurus senam mbok tokno kabeh mang isu. Tahanan cacate salat asar dhisik dilu. Iya, Cak, iya. Tahanan. Iya, Cak. Ayo, aja luwe. Sing basa pertama iku lho tahanan aja golek gara-gara kat mangi kerucak-kerucuk kae, Pasan. Assalamualaikum, Pak. Lan, cacakmu nang ndi, Lan? Caca saya sholat Bapak Fikral, saya main melebuo, entah ini dijeroy gitu. Apa Lan kok nangis Lan? Mosok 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 kok nangis? Luwe aku Bapak Fikral, ken manggil lo wetengku, munamuni terus. Ya pasti luwe Lan, lo jenengi poso, kan gak mangan. Iki lo takai duit, kayak itu tak jelengku buko. Suwun Bapak Fikral. Guyu kan lak kena duit. Olahraga mang isuk brok. Poso-poso olahraga. Awas kon mene-mene olahraga mane. Wah, yo jo olahraga lan le gak kuat. Ki lho Pak, kado ge sampean. Loh. Kado opo iki, brok? Ya delok nah. Loh, topi kok teke barok iki? Iya. Asere a re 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 re. Poso jaga. Asere Pirawan topi negi brok? Ya ono ae Pak. Piro brok? 1.100.000. Ambu. Lek 1.100.000 ya mending mentahe brok, brok. Kena gajagane tuku kelambi riyo. Timbang topi ngene brok. Cak, aku tak ngabuburit yo. Lah ono ae ulasane. Kon ngono iku lan anjane. Lah wis nyekel duwe kesit kok anjene. Aku ati tuku pentol Korea, tak gawe buka. Anjok pentol Korea. Pentole cak merlak padha ae alan. Wis ndang budalo. Pokoke sak durung mari wis di omah, cacak wis kadung ngadang di mburi. Iya, Cak. Apa pikiran makasih yo. Iya, Lan. Waalaikumsalam. Salam. Yo apa bro kerjamu, bro? Sabar, kurang sak tahap tok, Pak. Yo wis sabrok ndang digas. Aku kepingin bro ndelok awakmu sukses maneh. Gak omes aku ndelok tohir iku. Masa aku mang ketemu di dhuwur dibleher ambek mobile. Motor sing regane gak sepiro iku ah. Menyala bangku. Engko awakmu lek sukses lali nang aku, bro. Pak, aku nyekel dhuwit iku wis mulai SMA. Baru pertama kali iki aku anjlok terlalu percaya nang wong. Tenang, Pak. Aku gak kira kaget kok Tohir. Sip. Na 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 na. Jangan asem, goreng tongkol, sambal kecap, enak. Wan, kok gak titip es ah? Mari kita aku tituku es teler lu. Ya tukok nota, masih aku kan pingin buka ngombe es. Yo mari kita, tak jangan asem sih, terus tak tuku es. Enak iku, jangan asem ambe es. Wes kangen ada maghrib aku ndak kepingin bukber. Iya mas sabar, sak jam kas mari kita maghrib. Posoknya sampe lancar kan? Ya alhamdulillah lancar lo nda. Tetep semangat. Delok iki lo, gak ono lemes-lemese blas. Guyu apa kon Wan? Embo lan iki nda. Kon prenges-prenges ono kena obat ta? Guyu ndek ape iki lo aku gak guyu sampean. Endang dusa kono lo. Mari ngene wis maghrib, persiapan buka. Masak sik dilu terus tuku es. Mas, sampe gak titip apa-apa ngono ta, di takjilan. Kurma ae ndak, aku kok kepingin mangan kurma. Iya Pak, mangano kurma. Aja buka langsung sego, cek gak kaget wetenge. Mas, engko trawe bareng yo nang masjid. Cek aku ana koncone lek budal. Oh iya, bapak sregep lek dijak trawe. Wong taun wingi ku lho tadarusan, gak mule-mule teko masjid. Lho, sampean seneng tadarusan pisan nah, Mas. Lho, ya lumayan dah, soalnya tahun ini aku sih dorong pati ada kerjaan. Kan kerjaan awan pak, tadarusan ini bengi, wah sampean iku.